Lah nesu tenan lho, Bas. Iki. Lah iki nesu tenan ngono. Omongane sampe misuh-misuh lho. Wong masalah ning omah digowo rene iki kok. Heh, dilan nesu tenan iki. Wong salah. Hei, wong iki kok olehmu mak-mak-mak. Lah piye timbangane nesune kene timbangane geblak sapa tak jawab. Wong iki sampe misuh-misuh lho. Lah ora ning ora wis. Wis, engko ora usah nyanyi iki. So, kaya ngono bocane menik-menik kok benik tak. Ancane cek. Anu toh lara untu toh, Dok? Ndak ya, Pak. Lah iki kok iso kaya abuh. Alah, iso. Timbangane mbok disiki. Apa aku ya ora iso, Del? Mula. Mula sun sing pisa. Sun sing pisa. Terlalu tembang iki terlalu anu apa ditokne kabeh suarane. Suarane ndak usah ditokne kabeh dadi rada ana sing rada ngeses ngene lho. Mula sang sing bisa son sing bisa nyepurika. Hati wes. Ngene ya. Kaya rada ditekan, lha nang ngosose karo nangis, semu nangis. Iya. Mula sang. Ngono ya. Mula sang sing bisa, sepen sing bisa. Ora sampe. Baisna. Iki lho paling iso. Ora rodok ra anu ya bahasa apa ora tau sedih paling. Bocah gembira terus ora tau sedih lah Isna, Baisna lho paling iso. Tegese iki aja meneng. Iya, Baisna iki termasuk ukuran L kan. Apa kuwi? Lebar. Coba ya. Ati wes karo nangis ya, Mbak. Karo nangis. Aku ora gampang nangis lho, Mas. Wis, lha aku tak pecut ben nangis. Ora iso ayo. Ati karo desa. Ati wes sing bisa, ya sing bisa, ya pura reka. Iki jane nembang apa keluen tuh bocah iki? Sejarane kok nembang nangis. Jane piye to? Kok se piye-piye ngene lho, Jajal. Beh, angel rom. Ngene lho, Mbak. Ora-ora nemen-nemen penjiwane. Ati wes lho sing bisa. Sing bisa. Karo Mbak karo diselingi anu apa ra peragaan. Nah, sing sepisan riko natoni. Nah, iki lho. Lho, bener. Ini iki riko. Rasa mepet-mepet. Ngono ki lho Mbak karepku. Ya, iso ora jajal-jajal ya. Aku anune aku sing lanang aku jajal. Sing sepisan riko. Natoni rasa bolak balik rikon jalan sepura. Nyapo-nyapo nangis iki kuculuk iki bocah. Karakter iki karo Iwang sing nangis, Isna sing nesu. Lah niku nuwun sewu. Niku lagune mboten niku, lagune suketeki. Iya, iya suketeki. Pegel, pegel tapi iki lho mending. Ya, ya. Sampeyan sing sedih ya, Nduk. Bocah. Heh, tanganmu iki lho. Sok-sok ngono iki. Ya. Aku tak sengalah. Aduh. Angkrek pun nanti. Ayo. Terima muntah timbang loro hati. Coba ya. Keroncong ya mas. Ayo. Tahu ya oh. Orang bakal balik.
sing nesu ya. Nesu. Wong salah ora. Jadi dua karakter berbeda jenis. Antara niki-niki wong sing sedih. Kono yang nah sedih, sedih tapi nesu pegel banget. Ya. Tinggal lunga sing lanang ae. Jajal nesu ne piye? Ya, nesu ne piye? Karo mendelik, mripate mendelik. Wong salah. Ya, ah yang ngono. Oke. Oke. Oh, bekas maling bocah iki kita. Ayo, aja nginang ngene. Wong salah. Iso berarti ya? Iso ya? Senang karo cinceng ya apa wis? Karo cinceng tapi wong nesu. Wong salah. Ora jadi sampe dibur. Woi. Ngawur iki. Sak pase lho, sak pase wong nesu iki. Wong wedok sing nesu piye? Sampai ora krasa ning ndi kuwi gone kuwi lho. Celatu karo wong lanang. Langsung saja suka teki beda jenis ya. Ayo, Iwang. Keroncong dulu Iwang ya. Ya. Ooh.
Lah nesu tenan lho, Bas. Lagi nesu tenan ngono kita. Wong sampe miso-miso lho. Wong masalah ning omah digowo rene iki kok. Heh, dilan nesu tenan iki. Wong salah. Heh. Wong iki kok olehmu makmu. Lah piye timbane nesu nek timbane geblak sapa tak jawab. Wong sampe miso-miso lho. Lah ora nek ora wis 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 wis. Wis wis. Engko ora usah nyanyi iki wis nyanyi liane caping gunung wae ya. Wis wis caping. Wis. Wis wis wis. Nan. Wis tenan wis. Sampe omongane ora karo-karon misoe lho. Eh, ora karo-karon piye to? Sampe misoe lho. Aku ki ora miso lho. Jancuk kuwi nek kepanjangane, Mas. Lah apa? Jantan. Ulat. Apa? Ya mbok. Hah? Jantan, cekatan, ulat kreatif. Lah wis wis jancuk. Kemarin sama nama jancuk iki. Jancuk iki apa ta? Jantan, kreatif, cekatan. Cekatan, ulat kreatif. Jantan, cekatan, ulat. Oh ya mening nano. Lah iya mangane sampean kok jancuk. Jek kula aku sampean iki nesu tenan ngono lho, Mbak. Iya. Oh nesu tenan jane iki mang. Tenanan nesu. Cuk. Iya iki. Iya, apa? Wah. Ora masa aku. Oh, seorang tetuga wong-wong. Masya Pak Eko iki oleh jantan, cekatan, ulet kreatif. Iya, terus masuk. Aroma sama aku, jancuk ngono ya.